Ini diresiki ngeten. Dhisik dhuwur. Soale niki mesti mance kene, Mas. Oh iya. Ya niku jenengan kosoi resik, kok iki kok enggak resik. Lega. Iki diguyang, iki telah niki sing biasane niki sing nemen. Niki diusuk-usuk. Diusuk-usuk niki resik. Dhuwur resik baru ngisor. Terutama sela-selane ngene dipel, Pak, diusuk. Iki sing penak niku ndamel isa-isa ompreng niku lho. Brijis-brijis gelap-gelap niku. Oh, nggih. Grenjeng. Nah, niku usuk penak. Nggih, siap. Sampai mboten enten tilase bolot enten iki. Siap. Iki sing ampe ndak mendemi napa telone? Penak mawon. mawon. Nggih, ampe penake. Aku kok guru larang nganti. Kok iki kejakan. Maksudnya sing dipangan wong enak niku telon apa ngono? Pun kabeh to, cuman kadang-kadang ngoten iki mboten ngerti apa. Sing lebih khawatir jenisnya napa? Sing sepe anu lho ganjal. Lah niku mboten sasi duwi, sing mboten tak ngawatire mawon. Jalan sini nggih Pak sapi nggih mboten ya. Lah ya wis pokoke sing niku aman Mak, sami banyu napa? Banyu anget. Iki lho sakmene bek, Pak. Bek. Nggih sak sibuk niku wau kan dicocok kali banyu. Alis Nek kumburan tigang niku, jemburan. sak banyune. Nggih. Mboten nek tigang cemburan nek kula niku nembe kebak. Kudu telu. Apa napane? Telung gayung, telung gayung nembe kebak. Telung gayung sawut. Nggih, nembe kebak. Kayu kate jebone kok. Sawut apa ora sitok to? Preman tetek gelis isi tak sawut iki. Gak lek sawut. Iki lek unjul saiki kakek lho, Pak. Lah, sak menten iki. Oh, Sawute sak menten oh, iki. nggih. Wis dadi sawut lho, nggih. Nggih. Bluk. Jagunge selip sak menten iki. Bluk. Alur. Banyu umup. Top. Pon dipakani mengke sak. Pon niku tok ae menu siap. Itu sak disukani niku digirit. Masa telon niku telon ya iki makane ada bagian makanan sani. Niku yang jopo nek. lek iso konsisten niku. Siap, siap. Soale momo ndak keberdian panange kudu. Nek wedok tetep niku ya. Upame pas mboten ngobrol wedoke lanang kudu disempatke. Wedan iki kuyan ya. Lah wong lek nganu Pak napa lek guyang kandange niku ambek tak mlamatken ora apa-apa nggih. Iki diresiki ngeten. Dhisik dhuwur. Soale niki mesti mance kene, Mas. Oh iya. Ya niku jenengan kosoi resik, kok iki kok enggak resik. Lega. Iki diguyang, iki telah niki sing biasane niki sing nemen. Niki diusuk-usuk. Diusuk-usuk niki resik. Dhuwur resik baru ngisor. Terutama sela-selane ngene dipel, Pak, diusuk. Iki sing penak niku ndamel isa-isa ompreng niku lho. Brijis-brijis gelap-gelap niku. Oh, Napa nggih. Grenjeng. Nah, niku usuk penak. Nggih, siap. Sampai mboten enten tilase bolot enten iki. Siap. Mboten kok kemenyek. Nggih. Maksudnya kan jenengan pengen wedhuse ya resik, ya nyaman ngoten. Sing khusus niki tok mawon. Diresiki ngoten. Ben engko tekane ulune ngene aja sampe engko lho kae bahasa dendangmu lho kok ulune brindil. Aja sampe ngoten niku. Baik, video iki. Videonya. Kali niki Mas. Sing nemen paling nemen. Iki ya kudu digosok. Niki. Jero-jero niki. Iki dipuel kabeh. Siap. Dadi engko wedhuse resik kandange nggih. Resik. Nggih. Lek masalah mriki kan ora dipel ora apa-apa Pak wong mlaku wong sing penting kan ra ribet. Nek selek iso sing jero niki dising pokoke. Siap. Dising. Lek nyandak niku wong kalih. Wong siji kesel. Nggih
ini kudune tiangane Sing siji guyang wedhus, siji guyang kandang. Niku marine meh bareng. Iki ngisor napa? Mesti milih ngoten. cor. Milih. Milih. Lah milih ya guyange ning dhuwur kene ya mungkin malah penak. Bisa sandingi di guyang riku. Iki Ngisor sedeng teles. itu ada prom, ngaten ngene sodol ya kok. Lagi langsung milih ngoten. Tadi kan ingat dulu nih. Kesel. Ya. Nah, Mas. Wes. Wis di, ini kandangnya Pak Darto. Pak Mbane iki. Nah. Ini kok dicocok nih Pak Darto. Solusi kandang yang mungkin di area dingin. Tapi ini tayangan ini nanti bila dilihat jangan sampai ditiru di area panas. Karena apa? Ning area panas satu ungkep, loro butuh udara. Nah di sini kakean udara, ya toh? Ya. Wadem. Jadi tertutup panggone ini. Nah kandang seperti ini bila didirikan di daerah Blitar khususnya daerahku ora sido dadi garapan karena cuacanya beda. Jadi disesuaikan wilayah cuaca yang ada. Penae wong-wong ini, misalnya ya Pak Darto sukete akeh, lahan hijaunya melimpah, rugi lek gak ngingu wedhus. Wedhuse Pak Darto wakeh, ya toh? Nah, aku milik kowe Pak Darto sedangkan aku nggak duwe lahan pakan, nggak duwe lemah ombo, nggak duwe pekarangan, tapi aku pengen kowe Pak Darto ngingu wedhus akeh, apa ndak iso? Sing ora iso kuwi kurang niat, kurang karep. Iya toh? Iya. Karena apa? Mungkin slogan kita yang mungkin minim hijauan, kita berani tampil pede, ternak bahkan puluhan sampai ratusan ekor yang tanpa ngarit. Tapi Pak Darto ternak puluhan sampai ratusan pun tidak takut karena apa pakane yo nyepak di sekeliling pun nyepak. Nah, poin yang kita bisa petik tergantung kita bagaimana menkonsep ternak itu. Piye carane lan ning daerahmu enggak duwe pakan ya kowe ngalau tuku. Ya toh, ampre urip ben iso ngimbangi karo sing duwe lahan pakan akeh. Lah sing lahan pakan akeh kuwi piye aja sampai kalah karo sing minim hijauan. Jadi ben ada ego persaingan, Pak. Persaingan itu dalam arti mencari yang terbaik, ora kok saingan sengit-sengitan mboten. Tapi kalau saya gini Pak Cek, Nggih. saya tuh kalau ada yang mau niat ternak kambing, terus mau nanam induk kopera atau kalian dirasa siap belikan. Nah, Itu di daerah sini. di sini. Kemarin aja udah saya ini pesen lagi 600 pohon. benih. Nah itu ya orang-orang mau menanam, ada yang minta 50 apa tuh 50 tanaman boleh, 100 boleh, semua pun ibarat mau minta boleh. Ntar kalau itu kerjasama, kalau metik bareng-bareng nggak apa-apa, supaya warga sini tuh nggak gimana ya Pak, kedepannya tuh lebih bagus ekonominya gitu loh. Jadi dulu waktu belum jalan kayak gitu Pak, ekonominya wah boro-boro namanya ada yang mau kesini nggak ada Pak. Tapi Ya kabeh kan tujuannya ada Ya. supaya untuk membantu tergantung perekonomian. niatnya Pak ya. Makanya kalau orang katanya kalau orang sedekah itu rugi, enggak, kalau saya enggak Pak. Enggak ada orang sedekah rugi, enggak ada Pak. Rene. Nah, Nggih. saya tuh dari kecil. Maksud aku ndak pelarat juga enek. Nah, enggak ada. Saya ngebor itu habis berapa Pak? Kemarin sampai pindah 5 kali. Alhamdulillah saya juga enggak tanggung. Tapi tetap berdisiplin. Tapi ya saya yang penting ayo kerja sama warga sini, nggak usah saling mencurigai, katanya nyari kekayaan apa? Jadi kalau nggak keluarin keringat tuh kita tuh nggak punya duit, gitu loh Mas. Saya itu ayo bareng-bareng buat kita punya anak tuh kalau bisa biar sekolah, jangan kayak bapaknya kayak gini. Bapak bener sekolah nih. Lah kula niku kan maca klambi jenengan niku lho Pak. Masih toh, Pak? Kayak mobil mboten kelas dhewe Pak. Jam bayi. Pak Suto. Ya. Teko Pak Jekek niku Pak Mulyadi di DPRD. Kula niku kan maca klambi jenengan niku men. Tapi duit titen nih, Pak. Nek duit titeh. Ada. Kula terus terang. Oh, itu ayu bener sing genah toh. Nek sing Iya. genah. Kuwi.
Kula niku jujur, Pak. Terus terang teko Pak Jek eno. Sak kabupaten paling goblok lho. Mboten ngerti tulis jujur. Tapi pinter golek duit, ngerti wong ayu. Ya, niku kiraan tapi Kiraan. Tapi hubungan kok kalian yang gede-gede, ngoten lho Pak. Kula. Leres. Yang penting kan pengalaman skill lapangan ini. Lah sing kula kuwatir niku mengke kene teng pundi ngoten kek mengke didukane kanca-kancane. dan klon namine dihapus ini pun tidak pun lahan nih Pak. Lahan dihapusi tiang. Tapi Iyane monggo mawon. Silakan kalau masih cuma. sak wale ya, Pak. Monggo mawon. Tapi kadang-kadang yang dong ngapus mikir. Ngapus kono kene kok ora rugi menungso ki elmune apa? Nek Blorong mau piye iki? Lah nek kula niku kanthi pasrah karo sing garuk kali Gusti Allah. Nek emang aku arep bangkrut ya monggo. Kula pun sumpah Pak niku Pak, kula pun sumpah kali sing garuk. Pun kula pun kula salat bismillah kan kula mboten apal. Nggih. Nek bawasan sampai selingkuh, kambing ambil satu-satu biar mati. Enggak usah lama satu-satu ambilnya mati. Lama kan saya berarti saya selingkuh. Makanya orang itu kalau usaha kalau udah main selingkuh sama main kalau jadi sama pengen belajar. Itu kalau saya momen saya Niki ya, punya pengalaman mantan apa pripun? kula mboten mantan, Pak. Kula jujur. Nggih nek pomo mantan mboten apa-apa. Kula niku nggih gadah. Tapi bareng nggih pun nek kowe wis asli kowe kan guru ngejar ekonomi. Nek ekonomi cukup ya wis ngurus aku, wis gak urip bareng dhewe-dhewe. Oh. Nah, kula ngoten niku. Dadi kula mboten terus osok wong lanang ra diselingkuhan. Tetap ada. Kalau sama saya buka apa adanya Pak. Tapi kenapa kadang-kadang orang sudah selingkuh sampai gila, sampai ibaratnya istri yang pertama dicerai itu dari mana kemewahannya? Ya, kan nggak ada. Tapi lek wedhus kan selingkuh ora apa-apa ya, Pak. Oh, boleh kalau Kudu diselingkuh. yang penting Soale niki mengke gendhan iki kudu bojone akeh niki. lah nggih niku Nubruk ngono, nubruk kene, nubruk. Legal kan ibu rai. Heh? Anak ibu rai. Nah, Jadi kula itu aja nyempil sithik. Nah, Nggih. kula alhamdulillah selama ini kula kerja kalih Pak Darman Setiawan, keluargane Ibu Meta kalih Pak Priyo. Jadi kula sanipun usaha Mbak. Berarti pun pripun nggih? Sadek dhewe lah. Pun ngadeg lah. Iya. Jadi nggih kula bersyukur kula pun belajar dari Pak Darman saged usaha Mbak kados ngaten iki bahwa kula nyuwun napa niku berarti kula nyuri ilmu Pak Darman, disipline. Nggih. Pak Darman niku nek jadi pemimpin paling disiplin. Nggih. Stok ngapi itu pun di kantor, nek arep ngobrol ya sampai jam 8 tok, jam 8 rono wis golek duit dhewe. Niku nek Pak Darman. Nah, nek Profesional. Nah, nek Bu Meta, Pak Priyo Utomo niku sing gadah Gramedia Kompas niku, Nggih. niku mang duwite nggih kathah, nggih kula ibarate nggih awal mulane nggih dhek sing nguripi kula ngoten iki keluargane Bu Meta kalih Pak Priyo Utomo. Iki niku usaha saya, Bu. Bentuknya kayak gini nih. Ya mudah-mudahan berkahnya kami berasal sing Nah, semoga nanti bisa berkah barokah dan bermanfaat bagi sekeliling khususnya di sekeliling tempatnya Pak Darto ini biar supaya apapun hasilnya nanti ya wis sing jelas muga-muga tujuannya apa to ben menambah perekonomian keluarga kan ora to Pak. nggih. Wis sedia? Oke. Wis ngono ae? Wes? Wis ngono Pak. Nggih, matur nuwun. Konten ra disenengjo ya. Ndak. Tak pitet ngono ae. Apapun yang kita bicarakan yang jelas ambil sisi positifnya. Kalau nggak ada sisi positifnya, Kalau saya buka semua ini, Pak. Nggak kuat mengungkapkan saya. konten ya Pak. Sebenarnya pasti konten. Khusus Mboten curhat saged, tak Pak. judulane. Nggih. Mas Darto curhat. Tapi yang jelas kalau yang ini yang penting kita semangat Pak. Nggih. Ya susah kadang dibutuh nih, tapi ya kita tampilkan karena kita ya juga media. Kalau usaha ini Pak terus terang, jujur emang ini anak saya, punya anak. Saya itu cuman nah itu. Punya dia bukan punya saya, Pak. Karena itu persis kayak bapaknya nggak tahu tulis A juga nggak tahu, Pak. Yo ambak. Lah punten lah nek delok kan kula nyumpah mboten nggih. Udune wadine dhewe mboten asal buka, tapi kula jujur. Nek didelok dhek kan kados awake dhewe. Nggih. Nah. Jadi nek kados dhuwit itu mboten 100. Kurang sing 100. Oh.
Kula niku biyen niku Pak nami teng Tumbuh Kembang Fatmawati. Tapi kan sebenarnya seger waras. Alhamdulillah nek masalah gawean niku tapi nek jangkel kados Bapak nggih namine kacang niku mesti mboten ado kali lanjaran mesti Pak. Seger waras sehat terus gelem pokoro ya gelem obah kan perkara rezeki wis urusane kono. Nek niku urusane Pak Gendon. Nek kula niku anak kula Gendon. Kula namung Oh jenenge Gendon. Gendon. Lah iki piye to, Di? Cek. Mohon maaf, Mas. Mohon maaf. Ada apa? Aku kowe iki cegat sampe. Tapi jenengan berakte ini juga berakte. Ini aktornya jenenge juga Gendon. Lah, putrane Pak Gato jenenge Gendon. Wis dihope, geng. Terima kasih. Assalamualaikum. Iki engko tak kerasik aku. Aku delik.